Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Zana Rahma Fatika saking 11 MIPA 4 badhe nyariosaken legenda Malin Kundang ingkang sumberipun saking TV Anak Indonesia. Malin Kundang. Wonten satunggaling kulawarga ingkang gesangipun susah saking ibu lan putranipun ingkang asmanipun Malin Kundang. Amargi bapakipun sampun seda, ibu Malin Kundang kedah nyambut damel kagem gesang kulawarganipun. Malin Kundang menika putra ingkang pinter, ananging Malin Kundang sekedhik nakal. Malin sampun nate ngoyak pitik ngantos dawah lan Malin Kundang kenging watu. Bekas anggenipun kenging watu menika boten saged ical saking astonipun Malin Kundang. Nalika sampun dewasa, Malin Kundang pamitan kaliyan ibunipun kagem pados samelan. "Bu, kula badhe pamit kagem pados samelan wonten ing kutha." Pamit Malin dhateng ibunipun. "Ya wis Malin, nalika iku kekarepanmu, ibu namung bisa ndongakno awakmu." Ibunipun Malin Kundang paring restu kagem Malin Kundang kaliyan nangis amargi Malin Kundang menika putra satunggal-satunggalipun. Enjingipun Malin Kundang tindak wonten ing kutha ageng migunakaken kapal. Malin mulai usaha wonten ing kutha. Sasampunipun kathah taun utawi dangu wonten ing kutha anggenipun nyambut damel, Malin Kundang dados tiyang sugih lan kagungan kathah kapal dagang. Malin Kundang ugi sampun mantenan kaliyan tiyang estri wonten ing kutha. Kabaripun Malin Kundang ingkang sampun dados tiyang sugih sampun dumugi dhateng ibunipun. Ibunipun Malin Kundang seneng sanget amargi mangertosi kabar menika. Piyambakipun ngentosi Malin Kundang wonten ing pantai saben dinten. Ananging Malin Kundang boten nate dumugi. Wonten ing satunggaling dinten, garwanipun Malin Kundang nangletaken ibunipun Malin Kundang. Garwanipun Malin Kundang pingin kepanggih kaliyan ibunipun Malin Kundang. Wusana Malin Kundang tindak wonten tlatahipun kaliyan garwanipun. Ibunipun Malin Kundang seneng sanget lajeng mlayu wonten ing pantai supados ningali putranipun. Bekas ing astonipun Malin Kundang dados pratandha lan ibunipun Malin sansaya yakin menawi tiyang menika Malin Kundang putranipun. Ibunipun Malin Kundang ngekep Malin amargi kangen sanget kaliyan putranipun. "Malin Kundang putraku, kowe lunga suwi banget lan ora ngekeki ibumu kabar. Ibu kangen banget kaliyan awakmu Malin," ngendikanipun ibu Malin Kundang. Garwanipun Malin Kundang kaget amargi ibunipun Malin Kundang sampun sepuh mambu lan kucel. Malin Kundang isin, lajeng Malin Kundang ngeculaken ibunipun lan ndorong ngantos dawah. "Sinten panjenengan? Jenengan sanes ibuku. Kula boten nate gadah ibu kados panjenengan." Ibunipun Malin Kundang sedih lan nesu amargi Malin boten ngaku menawi Malin Kundang menika putranipun. "Oh Malin Kundang anakku, menapa kowe nglalekke awakku? Kowe pancen putra durhaka." Lajeng ibunipun Malin Kundang ndonga dhateng Gusti kagem maringi azab dhateng Malin Kundang. "Duh Gusti, paringi azab kagem Malin supados Malin dados watu." Lajeng wonten angin lan udan deres sanget kaliyan bledek ngrusakaken kapalipun Malin Kundang. Busana awakipun Malin Kundang kaku lan dados watu sesarengan nempel kaliyan karang. Dumugi sakniki wonten ing Pantai Air Manis Padang taksih wonten watu ingkang wujudipun kados tiyang sujud lan dipunkenal Watu Malin Kundang. Mekaten cariyos Malin Kundang saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.